Sukatan kang tiup natur akan kalian Sri ACCS mungkin atau akan panglipuring mana dumateng panjenengan. Matur semanuun atas kawigatosan panjenengan mbok pilih. Kirang nuju prono enggen kula ngaturaken pasugatan kula minangka sesulih saking Sri ACCS nyuwun gunging samudra pangaksami. Ing wusana sami asasanti jaya jaya wijayanti rahayu rahayu kalis nir sambikala. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai nanti malam.